Ada ketoprak humor. Engko awakmu dadi apa to? Damar Wulan. Aku dadi Menak Jingga. Jaran, jaran. Dadi jaran. Jaran. Dadi aja nganti mulih sik. Jangan sebab sampai pulang dulu. Pulang. Ampun kundur rumiyin karena ada ketoprak. Sampai luar biasa. Jam 3 pagi. Sampai pagi. Hah, anu njaluk tambah bulurah nak anu. Campuran cok. Ayo, monggo. Ketoprak bersama monggo. Dengan Campur Sari. Guyon, maton, Cak Percil. CS. Palombo badhe suwita wonten Majapahit. Saking Palombo kok sampun ngagem-ageman kraton. Kula tumbas wau teng toko kula nggih. Lho. Dadi kersane pantes. Lah nggih. Oh dados nembe kemawon kula wau. Leres nggih. Titik saking ageman panjenengan mboten traipun piantun pidak pejaraan traipun kusuma rembesing madu. Pancen leres mboten kula selai. Panjenengan menika? Kula patih minak oncar. Minangka salah sawijinipun raka dalem wonten ing Majapahit swita wonten Juwita Ratu. Dados kula menika ingkang dipun pinitaya kalian Juwita. Sedaya perkawis wonten Majapahit menika mesti kula ingkang dipun timbali. Nesu mesti sampean kok. Kok ora nesu kok ngomong ae ae. Lajeng sampunipun watuk. Sampunipun panjenengan matur kados mboten? Kula badhe suwita wonten ing Majapahit menapa dipun betahaken tiyang kados kula menika. Piye, jurit ngertenono yen iki Majapahit butuh salah sawijine taruna sing kaya ngene iki sing pengpengan. Ya. Bisa ditampa. Saged dipun tampi. Bisa ditampa. Syaratipun, syarat siji kudu duweni kabisan. Inggih. Siji kabisan babakan bilaraga sing nomor loro kudu duweni salah siji cara supaya piye ngringkes para kawula ing blambangan. Menawi mekaten ingkang dados syaratipun utawi srananipun kula sagah mringkas para wadya blambangan ingkang damel kisruh wonten ing Majapahit. Panjenengan sampun pirsa napa dereng? Sinten ingkang Adipati Blambangan ingkang aran Adipati Minak Jingga. Adipati Minak Jingga. Ingkang badhe damel onar wonten ing Majapahit. Patih Menak Kuncar. Prastiya utawa janji kula. Kula badhe lumawat wonten ing Blambangan menawi sedina, rong dina, gedene telung dina utawa seminggu kok ngantos kula mboten wangsul malih. Lajeng panjenengan kula nginep. Duh, kok nginep to? Panjenengan itu dinuta. Kula badhe sagah bringkas para wadya wonten ing Blambangan. Blambangan sagah. Sagah. Nanging saderengipun kula bidal wonten Blambangan. Nggih. Kula badhe suka parisuka. Gegendingan kalian. Nyuwun bebungah. Monggo monggo monggo. Ingkang pundi? Ingkang monggo. Monggo. Sapa ya iki? Iki lho iki lho. Iki larang dhewe iki ora ati. Mosok ae tanggapan juta-jutaan didoli ler. Ndi mike? Duet. Apa? Karo Damar Wulan kok iso. Aku ki Damar Wulan. Ala Damar oblek ae pokoke sih. Matur nuwun, makasih. Paman Menak Kuncar mboten sah ngentosi dangu-dangu. Monggo lumawat wonten ing Blambangan. Jurit dereke Damar Wulan supaya bisa ngringkas karya, ya. Nuwun tambahing pengesu keparang kula badhe lumawat wonten ing Blambangan. Ayo, tak dereke. Oh,
kayaknya. Lampu bos eh. Heh, Pak Sukijan. Pak Sukijan ngekei rokok yoko. Asik ayo. Ngekei, aku wes yon matur nuwun Pak Sukijan. Oh ya, oh ya. Hey, ya ho ya. Ya yo. Ya bu bos. Wonten menapa bos? Nunggu aku no. Iki ngono neng desa. Endi mang jenenge? Aku dhewe lali kok. Eh? Anu ning dusun Kreweng yun. Oh, awake dhewe rene iki jenenge nyambut gawe gek sepisan iki. Muga-muga ditanggap nah ya yun ya. Inje bos e. Didongakne. Amin amin amin. Didongakne desa kene iki seger waras yun. Akeh rejekine. Nah ya ngono yun. Inje. Bulurah. Awayo. Lala. Iki lara bulurah ra diunggahne ya. Eman eman. Eman. Bulurah ndi tak nembang karo aku. Pak Sugijan buwe tembuti, Pak. Aja isin ora usah wedi. Aku jane ya percil mau lho, Bu. Ayo nembang rene, bulurah, Bu. Loh, kok dada? Ora usah wedi, nembang karo aku bareng-bareng ning desane dhewe. Ketingale napa gila? Ora gila. Yen wedi karo aku, macake mau bagus kaya boe kok saiki malah kaya ngene. Dhewe langsung ning Majapahit, Yun. Majapahit, Majapahit. Ning gone kencana wungu awake dhewe nakoki biyen karepe aku dirabekne kok ora gelem-gelem ki piye yon aku saiki apine nagih janji ning kene kami tuwa lha kuwi liwat pamitane lha lewat lewat ayo yon monggo mlaku ning Majapahit yon rono ana sapa aduh sapa ya yon seketop setop dek ora enek basa ketoprak seketop Yun dawuh lho rae iki sapa iki mesti minak jinggo karo Dayun kok roh kowe pengen ngerti sebab apa aku nang kene sebab apa aku arek calang bulurah calang takon nyanyi elektron gak oleh ngawur bulurah kok mbok tanggam suarane menak apik apik eh kowe ora sana ora adang ora ndi beras adang ora ndi beras radang ora pete lak ora sana ora kadang iya ora sana ora kadang jenengmu sapa yen kowe durung weruh sapa aku heeh rungokno kupingmu rungokne kok kuping dadi piye bener oh bener. Iya adoh saka Karang Pradesan Paluamba Suwita ana ing Majapahit. Mm-mm. Aku minangka manggolane prang ing Majapahit Damar Wulan jenengku. Jenengmu Marlan lan Marlan Damar Wulan. Damar Wulan kula disingkat Marlan. Iya ya nggo, iya ya nggo. Awakmu wis suwi ning kene. Ya wis udakara jam 09.05 menit aku tekan kene. Bareng berarti. Lah ya wong awake sak grup no campur sarine mulai ini jam kuwe ta. Ya ab. Ya ab. Lah piye to? Kenang dagel karo aku no lu ngarep mau. Ya sore karo awakmu. Lah, macak apa lho? Indonesia ngono to. Dedek lah masih ngarep lho. Lah iya kok. Lah dadi apa lho raimu mbok ora ora. Nak jingko. Ngene kok ngonane bulurah kok dadi nak jingko. Dadi apa kowe? Aku Damar Wulan. Lah, ala kok rupane kok bakul cilok. Dilah to. Oh iya. Damar Wulan sing dadi kencana wungune bulurah kencana wungu. Lah iya kencana wungune bulurah aku kan dadi Damar Wulan. Iki critane piye gak roh aku? Critane kowe tak petani. Paten. Petani. Tumamu kan akeh. Hey, ayo benang merah. Oke. Damar Wulan yen kena tak elekne kowe aja kok bacot tak ganggon mulumaku. Ora iso. Bali ana ing Blambangan. Bali, rawon, Bali, rawon. Bali rawon enak rawon goblok dagingnya ombo mulih lo Bali. Wah, kan mulih jadi aku lawakmu nawani aku Bali mau dikai rawon.
mau rawon. Aja kok bacotake anggonmu lumaku. Ora iso. Pokoke aku langsung ning Majapahit goleki kencana wungu. Aku apa ning ngobrak-ngobrak daerah Majapahit ning daerah Pasuruan. Ora bisu. Eh, bisa nyok, ora enek bisu. Ora bisa. Pokoke kowe kudu bali ana ing Blambangan. Yen nganti kowe bacot ana ing Majapahit, sirah mundasmu kudu gemblundung ning papan kene. Apa kenek wong gendeng wong iki iso gemblundung apa kenek? Tak ketok sirahmu. Aku mumbul. Aku njimok wedi, tak sawur wedi. Aku buka payung tak ngene-ngene. Rek. Seiso. Tak sawat watu. Wes, sawat watu. Aku gowo seng. Tak kei seng dadi mendal ngenai raimu neh. Tak tangkis nganggo tameng. Sat. Ah, sik tak antem seng gedhi. Tier. Aku dadi tukang titik watu. Apa hubungane to kowe iki? Iki banyolane. Pokoke kowe kudu mundur. Ora iso bali saka Majapahit. Aku iso ora iso kudu madhep ning kencana wungu. Yen pancen kaya ngono kowe ora kena dielikke sarana alus, gak kowe kudu dielikke sarana kasar. Ateges aku lak alus karo kasar, aluwung piring sing anu pilih sing campur, enek mine, kasar kuwi rada gak alot. Gelut dik, gelut. Oh gelut ya. Tangan tengen rumah sakit. Kiwa kuburan. Milih sing ndi? Aku gak milih. Milih ya. Tengen. Rumah sakit Baptis. Eh, aku tangan-tangan. Tangan apa? Tak pijeti awakmu. Nek timbane keju awakmu. Awake dhewe iso ora iso kudu perang bengi iki ditemtokke ana papan kene kowe apa aku sing temtokke. Sinaksenan bumi lan langit lan sak isine. Sinaksenan apa? Bumi lan langit lan lintang rembulan sing ana. PC mripatmu. Nyapa? Ketutupan terop lho goblok. Oh, iya iya. Iya iya. Ketutupan terop. Lintang rembulan iso. Lampu lan. Balik ana Blambangan yen kena tak elekake serono alus yen ora kena. Ya. Yuk, tembak nih papan kini. Nembang. Iki nembang sik tantang-tantang. Iki jane prange cacah iso dienggo awake dhewe ta. Wis pokoke iso ra iso awake dhewe nembang sik. Oke, siap. Oke, tantang-tantangan. Ngono. Ngangge apa? Palaran. Palaran. Oke. Keparut. Nene. Apa ta? Keparat. Oh, keparat. Kepatak. Iso ora to? Wis ngono kene. Kowe njajal. Anu ya Yon, tak tantang ya Yon. Iya iya. Kepacul. Piye? Agak keparat. Bener bisa. Bener. Anu, ce. Oke, ce. Masuk. Wes, rasa. Gak mampu. Ora mampu, ora mampu. Ora mampu. Ora iso paling. Oh, cacah. Ya ora iso lah. Damar wulan, sik. Damar wulan. Ayo padha ngaliyo rono. Aja rene. Aja rene. Ning kene enek minak jingko. Minak jingko. Apa-apa. Minak jingko. Apa-apa. Kowe aja kudu lunga. Damar wulan, asik rupamu kaya wong kere.
sing mbok antem aku sing glundung lah nyapa kaya melu glundung lho. Kebendalan lho, kebendalan. Enek mendak lho ora enek. Angger wayah greh mateng mesti teko lho. Ya iya. Diomongi ning teko weruh. Hayo. Hei. Sapa tak gitu? Mbah. Macara. Macara. Maju. Kok kerang to, Dok? Rada maju. Nggih, nggih, nggih. Maju, Bro. Piye to maksudnya? Kulih jam piro? Tuh. Siap, gerak. Arek tombok sikil. Lencang kanan. Gerak. Ya cok tenan kuwi. Lah iki nangkon lu nyapa? Apa nek minat jenggot? Sing lae dawa-dawa tangane damar mulih. Nang kene dhewe. Siap, Krang. Iki jane sapa to dhewe iki dah? Lencang kamu. Gini. Lencang kamu iki piye ta? Urung barok. Wis kok ndek kok. Saman iki wong e seswol, saman kudu sing apil iki. Siap, Krang. Lho, picik siap, Dik. Isik-isik. Isik. Lencang kemu. Ka. Enek kane. Oh, lencang kemu. Aja dipedhot. Lencang kemu. Ceng muka, ngono lho. Lek kene, Dik. Lencang muka. Lho, ya ampun. Muka lagi. Muka. Muka kok. Ora muka ta? Ora. Eh, stop. Was-was. Eh, ora iso, ora iso. Ora iso. Udu sapa iki? Udu bisu. Eh, bisa. Bisa. Pek amu. Eh, stop. Sapa kowe? Kok kowe aja kalah karo asu. Lho, kudu perang awake dhek. Eh. Bisa deh itu banyak itu. Bisa deh. Masuk. Eh, dah. Apa? Lah kok iki wong kok nggak mau puteran radio. Wih, kono benik. Ada nih ini. Eh, orang. Serius. Serius. Eh, sapa kowe kok wani malang? Laku ku ana ning mojo pahit. Ki ape tak pateni damar. Ha jomblo pisah. Yen nganti pisah berarti wengi-wengi karo minak jino. Oh, sik to. Ora iso engko sik kudu saiki. Saiki kudu dibar. Ayo cer, apa piye? Terus basa kulek cer. Nek kowe ra iso nengahi ning masalah iki kowe sing tak baket ditak salah. Sen kowe iki wong tuwek nek kene kudune mesti iso nengahi. Wong tuwek kudu iso dadi panutan karo wong nom. Iki kudune wong tuwek kudune iso nerit. Iso ora dadi wong tuwek nek iso dadi wong tuwek ya piye carane kowe? Aja sakarane dhewe kowe. Ayo. Masuk. Ayo cer, coba tak cok aktif. Omong apa kowe iki? Masuk Kijang. Tolong. Enak omong iki. Nyapa? Kowe iki apa lali tole karo aku? Lah, sapa? Sapa? Loh, sapa? Gelem prawan to. Gelem prawan? Begawan gelem prawan. Apa? Apa enek begawan gelem prawan lho. Apa enek? Sapa? Mau Doro. Mau Doro. Loh. Oh. Sing nabuhi ra iso. Lah piye to? Lah mesine kan yo. Oh. Oh. Jleng. Lah ngono lho rek. Kono lah o awakmu jleng. Ayo. Aku sing o kula ke. Mau Doro. Sampeyan sinten? Gelem prawan. Gelem prawan sapa? Mau Doro. Oh. Jleng. Ya ampun. Lah, bocah iki ya ampun.
Ini lho. Tabu angkatan, angkatan ya. Ngono nek pas, oh, culne goblok. Culne. Sret. Tabue diangkat sik, culne. Lah, ayo ya. Panjenengan menika sinten? Patih Maudoro. Oh. Lho. Ceblokne. Blokne. Alah. Tak warai ya cah, kita warai tenan ya. Khusus kendang ngono. Dadi mau apa? Mau Maudoro. Jreng langsung joget dang tok tungtong, tak dong tungtong dang bareng ya. Ngadeg ya. Oke, oke. Ayo. Yo. Singgo iso langsung ngadeg kabeh. Tangane ning kene joget dang tok tungtong, tak dong tungtong dang. Oh alah. Tungtok dang. Iso kinggo mesti ya. Iso. Iso kinggo. Iya. Iso. Ngadeg kabeh. Ayo. Sampean mriko sinten? Patih Maudoro. Oh. Pimpinane sapa? Percil. Pimpinane sapa? Percil. Sorry. Sorry. Kowe iso gawe campur sari sing apik ora? Iso. Kowe aja ngisin-ngisini lho. Eh, weruh begawan iki mbiyen nom-nomane dadi apa? Dadi apa? Pas kibraka katoke iki lho. Oh iya iya. Iya. Iya iya iya. Nom-nomane dadi pas kibraka, Dek. Ya sorry, Bos. Sorry. Wis acara iso lho anyel aku. Tate damar wulan ya kok awas. Tak kandhani. Mama aku dikandani, oh kaya mentok. Mentok tak kandani, liyane tak kandani. Mentoknya anggitmu sopan lho. Lah kok iso sopan? Aku liwat karo mentok di. Sopo? Pripun? Mas. Ya ampun. Jane pegawan sih iki. Heh. Iya. Aku liwat lho. Mas. Rumangsane sik enom lek aku di mas-mas iki. Eh, has ngono lho, Kae. Mentoke apa kowe? Lah, to. Ha nek ngono ya padha karo pinter kene pitik jago. Nyapa? Aku mangan rawon tau genek lawuhe metu ning warung arep tuku kerupuk. Dileroi lho. Piye? Tuku kerupuk. Tuku kerupuk. Bener no. Cukuruyuk ngono lho, cukuruyuk. Pripun yo? Muni yo. Cukuru. Piye apa kowe? Sore mang wis kok gaen. Ayo, nggih. Sapa-sapa. Iki tenanan iki. Nggih. Serius. Kowe 12. Seliramu Angkling Darmo. Karo Angkling Darmo. Damar wulan. Oh, alah. Stuwek kler. Genah sing ngewosi kono. Ayo. Damar wulan. Lan kowe minak jinggo. Eling jaman geger ngrati. Eling. Krodane Joko Umbaran. Kebo Marcuat nyamuk. Perang tanding karo Joko Umbaran kae. Ya kowe to jaman nom-nomanmu. Ya aku jenenge Joko Umbaran. Kowe kalah, tak tulungi. Heeh. Terus kowe tak aku anak. Nggih. Lah iki Damar Wulan, tanar asli anak kandung. Asli anakku. Berarti kowe iki termasuk loh. Ulur. Piye to cah iki? Wis nyawu lho. Telek. Sapa to? Mbah. Sapa to? Sumpah. Dosa kowe. Iki dulurku. Dulur. Padahal karo iki kan dulurku dhewe. Berarti iki lan sepurane sing akeh lan. Mas, Mas Enggo. Iya lah. Aku luput Mas Enggo. Aku sing kleru lan. Mas Enggo. Kamu mah aku lek cengeng ngono yo gak. Aku gak mau. Ora 20 tahun lur aku bedul. Aku ra ketemu apa. Napa lo? Aduh piye kok ngene. Napa kok malah nangis apa? Sikilku kok itu. Aku yo iso ae akhirmu piye dagelan lawas kok padane dagelan gak iki iso. Ayo, tak iki ngene, tak kandhani. Nyapot. Apa ana sikil ditek dhewe apa ana? Ditek dhewe sambat. Tak kandhani. Nggih. Lan ro. Iki tak cabut basoku. Oh iya. Do. Cil. Nggih. Kene iki yo enek ketoprak. Nggih. Api nggih. Kok awakmu nggih guyon ngene iki ora
teges pelecehan. Boten, boten ada unsur pelecehan. Iki mau unsure tontonan hiburan. Seneng. Awet saiki golek toprak asli pun angel. Iki awake dhewe ya ora iso numprak asli, ora iso numprak isone ya mung kaya ngene. Kaya ngene. Nek enek salah ya njaluk pangapura. Lah nggih ngoten to, Mbah? Lah iya to, Yun. Lho, yune kae lho. Lah yune kae lho. Anu ya, Mbah. Mbah, iki sadurunge awake dhewe mlaku-mlaku sik nembang ya, Mbah. Lah, tur lakon iki mau. Dadi lakon damar lan minak jingga iki tegese wong iki kudu sing guyub rukun. Guyub rukun. Aja nganti perang-perang saudara utawa perang paseduluran padha sak bangsa. Wong sak Indonesia kudu guyub rukun, kudu bersatu. Kowe ngerti aku? Gaya merah, merah, merah tegese, gaya putih, tegese, merah berani, putih, kendirone apa itu, tegese, nggih, NKRI harga mati. Nah, iki nggih, cocok. Akeh iki lho iso teges. Aja nganti awake dipecah belah karo bangsa manca. Aja nganti awake gegeran sak padane bangsane dhewe. Bangsane dhewe. Ilingo karo mukidi. Pahlawan sing wis gugur ali-ali temumpang kasur kuwi ngono larang regane. Aja lali jasane pahlawan sing gugur kuwi ngono gedhe jasane. Bangsa yang besar adalah bangsa yang menghormati jasa para pahlawane. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Berdikari. Apa, Pak? Apa? Loh, lha iya apa? Lha iya apa? Walah takon rame ya, rame-rame diramekne nek rame. Sinyane limo ngadek kabeh. Ngadek kabeh langsung mulai apa ki sik Banyuwangi sik sita, mari ngono dimedlekke. Rene. Rene. Dik berapa, Dik berapa kene, Dik. Khusus awakmu kene, Dik. Ayo, Dik. Ayo kene. Khusus kene. Khusus. Ayo, Dik. Khusus awakmu kene, Dik. Dik berapa ayo, Dik. Khusus berapa kene tadi karo. Ayo.